Nope. Jalan lunyune ngene iki. Langgope yo ke rumah-rumah iki carane ini. Wah ya, longsor ya piye? Gak masuk. Sing nggae omah yo ae. Erengan bulekan ngene iki. Nomor ra yo. Wow. Wah, kancingan. Des. Assalamualaikum. Des. Salam. Wih, Apa? ayo metu-metu ngono lho. Lah. Andi. Mancing, hawane kan penak biang di cerah. Ku awas go alat sembilan iki. Yo. Yo, jangan lupa nyawanya toh. Yo, aku ngenteni kene yo. Yo. Kayak kopi-kopi ra apa iki. Yo, nang apa sih yo? Ya. Tak raup-raup sih. Cepot. Yo, yo. Cabut. Ini. Woi. Yo, ngopi sih, Bro. Dan iki saya menggawe apa ning Arab suwene ra umum iki. Ayo raup biasa toh. Ya toh. Gen. Bagus. Ya ini gitang. Ini rondo Jogo Indonesia apa piye? Hah? Ini rondo Jogo Indonesia apa piye? Lah usum maling yo mestine Joko. Teko iso aku di bingung. Lah aku nek maling. Oh wis ra njowo apa-apa wis malingi. Tak iki jane ibu apa iki? Po kuwi mbahku kok sing gowo arep jamu ya. Bentuknya aneh, abang, ketoknya legi ning ra meyakinkan mendem. Panganan dijal. Kok nek mati wis sih. Oh lah ya rapi. Kuwi go rangsa gowe pancing arep ngopo kuwi? Iki lho, pancing. Iki pancing sing ngetoke rondo. Lah, Iki nggo masker pengaman. oh, Nek menane ping do. Pancing piye yo? sik to. Gasmu. Kene ora oke wae. Yo, karek golek iwak opo? Pengen ini apa? Mlaku cah. Nyaren menapa ben sehat to piye? Ora, kan usum begal to. Yo. Ngono nggopi tau dibegal pitku ilang malah bahaya. Mending mlaku sekalian olahraga ya sehat. Masuk ya. Ra iki kan? Dalah, sikilmu metek kabeh. Mbok gawe mancing wae metek kabeh iki. Ra ngaruh. Ngene kowe kurang cairan. Ya toh, kurang air putih. Cairan susu. Kuwi buta. Oh, iki Sing buta. tak omongke putih kok. Ini cah lorone ora gayeng mancing golek kanca sik. Sopo? Cah kene nganggur-nganggur ora kan. Yo, sik to. Engko anu, piye yo? Yo engko tak telepon kancaku sik. Tenang. Nah perlu sing duwe ditokeh. Yo. Abas yo. Iya, lho. Kon bayari yo. Iya, on bayar. Nope. Halo. Yang di bes. Oh, saya di rumah. Anu iki kopel nang kene iki ngejak mancing. Mancing? Kowe dari ini yo. Oh ya, siap. Aja suwe-suwe. Ya, Bos. Cedulan sabun sih lho. Enggak. Wes cepet ditunggu. Kayak kopi san ra? Oh ya, kayaknya ya mending wi. Oh ya, siap. Wes. Waalaikumsalam. Nah, mangkat sih iki daripada ning omah gabut.
Ngaku ya, Bes. Iya, Bes. Ben sehat, Bes. Kene ngono e. Wah, iki kopi lho pasti sak sayo. Lagi kopelnya di? Lagi anu nang kamar mandi mau. Ngopi ra, kowe ra jan kopi no. Dan kopi, rai ngopi sik iki. Susu ora ndek susu Bes. Aduh. Lah bojoku pulang kampung. Bojo urung Calon calon BW. Kowe hitam putihan wae. Ben sehat. Aku lah rene tak rewangi mlaku. Teluun kopi itu. Boleh? Ngapa Bes sudah menit? Wih, rada ayo sa. Metu-metu malah nyanding. Anu potong ora beres kok. Biasa dolan sabun cah enom lho, ya to. Ora ya. Denger tak gawe kopi sisan yo. Ora seneng kopi, Bes. Ngono nyusuk, nyusuk. Jangan udut ora nek kopine rasa sadu. Oh, Bos. Ora apa-apa. Penting enek keluke ngono wae. Ini lho. kopi. Seruput pelilik langsung. Aku mari ngopi sana. Cicit turu e. Yo atau jan. Iki saya terus dibuka. Yo. Nah, gua Sik, arane ngomah yo, bolo rene. Ya lho, terus kahanan yo lockdown ini arep dolan nang kutha yo ora jalan. Mending ning desa melestarikan budaya mancing. Etuk lawuh ya. Etuk seneng ya lho. Mending-mending. Oh, piye? kok nek enek Putri Duyung lewat gitu to. Kelly yo lewat ra iso. Kayak masuk ini. Wis boleh pakan urung iki. Urung kok ae. Wah, Lah cuaca mendung ngene iki. Tapi mendung enggak berarti hujan. Oh iya, Bos. Kenal belum tentu jadi ya. Biasa tinggal pas sayang-sayange ngono kuwi kok. Cacat kok. ora bisa jedane ora. Ini berarti doran di pasangan kate. Lah, sombong. Aku nek ngomongin cewek sombong dah. Yo. Wis lho pancing meja apa? Ora urusan. Wujudmu ini. Aku to. Terus kakek pancing telu kurang Oh yo, aku kurang jadi paten pancing piye. opo mburi ke pancing ronda-ronda ora kenal. Mending tak mangkat wae. Tak. Yo, Mending yo. Golek pakan yo. makasih wae. Sik tenang. Tunggu sik. Wah, ngopi nek ora udut ya ora mening. Lah ngindang Dik. Aku ngindang. Aduh. Untuk tes. Ya bos sik. Ben ora Tenang. seger ngono lho, Aku Ben. tentu beda. Lah, korek kuwi ngendi? Nampu. Enek-enek. Udut terane korek yo. Mengenteni bedek kayak gini. Mosok ngopi ora udut iki ra mening. Aku spray ya ngono kuwi. Lho, yangmu SMS Yo kes kuning ngono kes. apa? Jepitan anyar. Mbo iki. Ono ning iki. Popai. Kan apa? Oh, kon anu kes mesti Pasko. Pasko iki Pasko apa? Posko lho. Oh, posko. Ngomong apa? Kayak anu maling-maling kuwi lho. Oh iya iki maling kam yo. Bakal begal. Wis temancing iki. Narapidana tok kabeh opi. Ya wis kuwi kemasyarakatan iki di nomor ki siji sik ra. Kira wis temancing lho iki. Purane lho iki. Wis ra apa-apa lah piye kahanane kaya ngene lho ya. Kuwi aku langsung tak balik ya. Ayo ayo. Perkeo karo Karang Taruna. Kayak ora disuguh malah. Wis ra apa-apa ah. Hati bro. Hati. Siap. Kono keplese krikil SMS aku. Oke. Lagi awake dhewe opo itu San? Sepenak reban wae ayo. Ayo wis cocok tur yo cocok. mendung Oh, ngene. ya ora patekan iki. Nah wong loro iki gak asik lho. Iya, ya wis. Kopine entekke reban.